Alhamdulillah pas bobot pisan. Didongakne sok laire jabang bayi ya tanpa beda kaya si dalang sapa nyono. Terus akhirnya duwe campur sari sing jenenge sapa ngi. Ya. Rayong wulan nandang branta asmara rengki dal sapa nyono nalika mangkat rasa gelendang dalang sapa dan yang terutama nyuwun tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat Manjung yang tercinta. Ya. Alhamdulillah iso sowan ning Manjung meneh ya, Mak. Udakara 2 taun kepungkur utawa 3 taun kepungkur awake dhewe nate sowan mrene. Tak kira lamun to para warga masyarakat kene wis lali karo awake dhewe. Ibu Lurah, Ibu Linda Ekowati wis lali karo awake dhewe, Pak Manto wis supe karo awake dhewe, jebule isih kelingan. Iya, jan-jane ya pengine iki bersih desa ben taun ki ya wayangan banjur nimbali karo kowe. Sowan sak kanca madangkaran neng kene, sire iki ben taun ngono kuwi. Lah terus ngopo tek ora ben taun nimbali awake dhewe? Mergo kabeh iki kalahe karo biaya, ngono lho, Mbak. Aja ngitung biaya kena, aja ngitung biaya. Nadyan kaya ngopo lan kepiye sing jenenge dalang iki ora kaya bandra nggen rokok. Yen rokok sing jenenge Sampurna Mil gelem ya 35.000, ra gelem ya semono. Iya. Yen sing jenenge dalang ki beda. Mung kari piye raket sepekete anggene memitral lan kekadangan. Iya, nganti saiki mung yen Bulurah ora nate ngendikan ra tau komunikasi karo awake dhewe. Ning Pak Manto kuwi sing selalu WA-an. Nganti saiki tak simpen le dawa le nulis nganti kaya koran kae lho, Nduk. Iya, Pak Manto. Ya gandeng akhire aku ya ora tekan atiku ora mentala karo panjenengane, mergo ya panjenengan le ngenyang dalang jan ngungkuli ngenyang Brambang. Ha ya. Akhire awake dhewe iso sowan ing taun 2025 iki. Ya, ning nyatane kahanane beda ya karo 2 taun utawa 3 taun kepungkur. Bener. Yen biyen kantor desa urung ngene iki kok no. Dereng ngeten iki dereng ning bareng kula sowan mriki wah jan kaya disulap karo Bulurah
disulap karo perangkat, dasare ya didukung karo warga masyarakat, apike dadi kaya mengkene, becike kaya mengkene, tur nyatane semua program-program pembangunan oleh Ibu Lurah Linda Ekowati telah terwujud dan dilaksanakan untuk kebahagiaan dan kemakmuran warga masyarakat Desa Manjung yang tercinta kono. Nganti kaya ngono kuwi. Nadyanto Piyayi Putri yes kaya Wara Sri Kandi mau. Sri kuwi ratu pimpinan, Kandi ki wadah bisa memadai apa kang dadi panjerite warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Manjung kene. Iya, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Tur hebate meneh yen liyane Manjung ki akeh-akeh yen bersih desa utawa Agustusan ngene iki mesti iuran engko per RT pira, per KK pira, ngono iki iuran wong sak desa. Ning dawuh saka panitia, warga masyarakat di Manjung sama sekali tidak ditarik iuran, mergo iki saka dana desa sing jumlahe kuwi mung sekitar 16 juta sing nutup kabeh Bu Lurah karo Pak Manto. Lah kaya ngono kuwi. Ngono ritek isik ditambahi durpres, endi sing kipas angin, endi sing sepeda listrik, endi sing kulkas. Wis kaya ngono jan piye jajal. Lah ngerti Piyayi sugih kaya ngene, terus nek durpres jenenge kulkas, jenenge sepeda listrik kaya ngene iki, janjane aku mbiyen pamane karo Pak Manto dinyang wegang jane ora apa-apa lho, Nduk. Ayo bae durpres luwih larang kuwi. Ayo. Iya ning ki tandha tresna niate nyambung silaturahim utawa paseduluran ya Mak. Bener kaya mengkono. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sagung para panitia sedaya kemawon ingkang dipun pandegani kalian Pak Soekarno selaku Jagabaya. Dipangestoni karo Mbah Mudin Amin. Ya, sing saben-saben awake dhewe rene mesti nyanding karo dalang. Iya. Sore mayu jagongan glenik karo awake dhewe tenan. Mas Dalang kula mangdongake mugi-mugi kula panjang umur. Kula taun ngajengipun leren anggen kula dadi mudin ning kula pengin awet urip yen jenengan taun ngajeng wayangan mriki kula nggih kepengin nonton melih. Nuwun sewu lho Pak Dalang jenengan niku dalang laris, dalang kondang kok ora pengin wayuh niku pripun. Lah aku nyuwun prisa, napa sae to? Oh, yen pancen jenengan imane kuat, mboten sah wayuh mawon Pak Dalang. Wong garwa jenengan nika pun komplit pun sempurna, suarane apik, piyayine ayu, tur ya becike kaya ampun wayuh iman-iman. Iya. Terus kowe takon mesti takon. Lah, nuwun sewu, ngopo kok diarani wayuh niku napa to Mbah Mudin Amin? Ngopo kok diarani wayuh? Mergo sing jenenge wayuh niku ngowahi dalan uyuh. Ora oleh karo Mbah Amin. Ya. Matur sembah nuwun ing tanpa upama. Ya. Nyatane bali desane ya megah indah kaya mengkene. Dalan aspal ya wis hot mix wis becik kaya mengkono. Urusan apa wae sing biyen dijanjekake minangka program-programe Bu Linda nyatane kabeh wis terlaksana, kabeh wis mawujud. Iya kaya mengkono. Kejaba tasakuran ya kuwi bersih desa uga iki menyongsong HUT RI yang ke-80. Kaya ngono. Mula ripalungguhan iki ayo nggugah semangate para warga masyarakat ing Manjung, sumrambahe ing Barat, ing Magetan. Ya, supaya duwe rasa handar beni lan rumangsa bangga merga Nuswantara wis nggayuh kamardikan ingkang kaping 80. Ngaturake lelagon sing penuh dengan semangat juang. Ya, ngono. Upamane apa? Diwiwiti saka munggang luwih dhisik, mengko ana orasi budaya sithik, terus dibacotake ya kuwi semangat juang 45, dilanjutkan lagu-lagu perjuangan oleh teman-teman Madangkara. Ngono kuwi. Monggo Mas, dipun wiwiti saking munggang langkung rumiyin. Dados. Merdeka hanyalah sebuah jembatan. Walaupun jembatan dari emas, di seberang jembatan jalan pecah menjadi dua.
Satu ke dunia sama rata sama rasa, satu ke dunia sama ratap sama tangis. Kelemahan kita adalah kurang percaya diri sebagai bangsa, sehingga kita menjadi bangsa penjiplak luar negeri dan kurang percaya satu sama lain. Padahal kita ini asalnya adalah rakyat gotong royong. Jadikan deritaku ini sebagai saksi bahwa kekuasaan seorang presiden pun ada batasnya, karena kekuasaan yang langgeng hanyalah kekuasaan rakyat, dan di atas segala-galanya adalah kekuasaan Tuhan yang Maha Esa. Bangunlah suatu dunia di mana semua bangsa hidup dalam damai dan persaudaraan. Merdeka! Merdeka! Kona, ada dasar Pancasila.
Merdeka! Bapak Ibu sing telenggah, monggo sakmenika semangat. Merdeka! Merdeka! Sedaya kemawon merga niki jasa-jasa para pahlawan jenengan kantun menikmati hasil kemerdekaan. Semangat melih. Merdeka! Merdeka! Ingkang lenggah wonten mriku nuwun sewu dipun pandegani Bu Lurah. Monggo. Merdeka! Merdeka! Sepisan melih. Merdeka! Merdeka! Nuwun sewu Mbah Amin jenengan piyambak nggih. Manut kula nggih Mbah. Nuwun sewu ingkang putu nyuwun pangapunten nggih. Merdeka! Kok madang ngono piye nggih? Merdeka Mbah Amin. Merdeka. Ah nggih, sembah nuwun semangate kaya ngono. Tepuk tangan untuk Desa Manjung. Elok tenan. Kaya ngono. Iya. Tanpa jasa-jasa para pahlawan kusuma bangsa mbiyen mokal awake dhewe iso ngunduh kamardikan ingkang kebak kamulyan nadyanto ya durung 100% awake dhewe merdeka ning sithik mbapa sithik ya Mak. Amin ya rabbal alamin. Lan nuwun sewu yen sasi Agustus ngene iki mesti akeh perayaan, akeh apa kuwi jenenge ning dalan yen do mlaku-mlaku utawa apa lek jenenge karnaval ngoten nika. Nuwun sewu kula namung menghimbau kemawon mbok menawi kersa gandeng menika dinten kamardikan monggo dandan cara Jenderal Sudirman. Nah ngoten niku pamrih napa men putra wayah panjenengan ngertos wo iki to mbiyen pahlawane cara Pangeran Diponegoro yen putri ya cara Cut Nyadin ngoten nika utawi cara Bung Karno lan liya-liyane aja malah yen karnaval malah diseni wong macak banci aja. Ya malah rapas ngene malah iso dadi pelecehan. Wis macak banci, macak ngangge pocongan, macak dadi gendruwo sundel bolong. Ngono kuwi kurang pas. Ning lamun to dandan cara pahlawan, kecuali ini adalah semangat kita juga memberi edukasi pendidikan pada anak-anak kita bahwa itulah para pahlawan kita yang telah berkorban jiwa raga untuk meraih kemerdekaan. Ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Nggih, sembah nuwun ing tanpa upami. Pesen utawa dawuh saka Bu Linda ya kuwi gandeng awake dhewe sowan ana Magetan supaya ngaturake lelagon Magetan ngumandang. Magetan ngumandang. Dasare wingi ya tanggal 12 wingi ya sowan ana ing Simbatan, ana ing Untara Nadi ya Magetan, iki ya ning Magetan, sok tanggal 20 kuwi ya ning Maospati Magetan. Wah iya, ya ngaturake kanggo pakurmatan lan tandha bektine seniman marang sedaya para warga masyarakat ing laladan Magetan. Nggih, monggo Cok dipun aturaken Magetan ngumandang. Dados
Sembah nuwun wilujeng niskala nadyan to tanpa latihan gandeng didhawuhi karo Bu Lurah supaya ngaturake nyatane ya iso lancar, iso rampung. Nggih. Persembahane awake dhewe marang Piyayi Magetan ya, Mak. Pancen Piyayi Magetan ki jebul ya minded neng wayang. Iya tenan. Temenanan. Wingi kae neng nggen Kuntara Nadi sing mirsani ya kebak kaya ngono, saiki ya kaya ngene. Ini membuktikan bahwa penonton wayang Magetan adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Iya. Ugi ngaturaken salam hormat dumateng para sesepuh, pinisepuh, para kiai alim ulama. Mboten katalumpen dumateng para pepunden seniman ing Magetan lan ugi kadang-kadang seniman. Alhamdulillah iki Adi Mulanang pas pinuju prei longgar ora ngasta pakeliran ya kuwi Mas Putut ya kepareng nusul. Iya, biyen ya nusul. Biyen nusul, saiki ya nusul mengamati sinden dineh sing iso tak silih. Oh iya, ngono kuwi. Biasane lak dirgita kuwi sing digawa, terus ketambahan Mas Taslim, terus ketambahan sapa ki jenenge Mas Noval Cahyadi. Ha iya, Kita arep ditambahi Larso bar iki. Lek pengen laris ya kuwi lho. Wah iya. Kuwi pesugihan pelarisan kuwi Mas Putut. Nggih. Iya. Matur nuwun Mas Putut kuwi ya mantu lurah. Tur kene akeh lurah putri. Sembah nuwun. Ya, Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik iki mumpung ora ana bintang tamune merga Piyayi nanggap wayangi sok-sok ora marem yen ora ana pelawake. Ning sok-sok ya kaya bengi ngene iki tanpa pelawak kemawon Pak Dalang supados mangke siji lagune saged kathah, loro lakone ya iso kecekel. Lah awake dhewe kaya bakul kae manut karo sing nanggap. Kersane pripun kula namung nderek. Oh ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya. Bu Kesi dhisik coba kaya apa. Nadyanto karo lenggah ra apa-apa. Men lenggah wae mergo wis yen umur semono iki pamane kon jumeneng ngono mesake engko yen keder terus enek semapute. Ha iya, Lek nganti engko semaput sapa sing gawe napas buatan. Ha iya ngono iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Ummi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Matura makili karo kadang-kadang paranggana lan ugi kadang-kadang pengrawit. Wabil khusus dumateng Ibu Linda, Bu Lurah kalian Pak Manto sumrambahipun panitia lan ugi warga masyarakat ing Manjung lan ugi malimbaripun dumateng para pamirsa ingkang semanten kathahipun kepareng mirsani. Ya Bu Kesi matura. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun, Bu Lurah, Pak Lurah, para sesepuh pinisepuh, khususipun simbah kula ingkang manis dhewe, jenggote putih, Mbah Mudin. Kula ngaturaken sungkem lho Pak, aku diawe lho Pak. Rono lek njaluk diambung. Ki ambunge apa mbah ning putu. Ha iya, wah kok kene jan kaya Resi Bisma. Temenanan ya nggih. Ora iso sedo yen enek sinden pokoke sian. Ha iya ngono kuwi. Nggih. Piye Bu? Wau Mbah Mudin amin nyuwun ngapunten saderenge matur. Kula wau kaget nalika badhe munggah panggung niki wau kan saliman kalih Mbah Mudin amin. Lah kok Mbah Mudin niku lek nyalin lek nyekel tangan kula jan diremet terus karo diwik-wik ngoten niku lho. Tenan lho, Pak. Heeh ta. Heeh. Nggih. Ora apa-apa, kuwi tandha tresna. Ora mungkin to sak Mbah Amin njur. Nun sewu, wis to mbok duwe niat apike kaya apa, duwe tekad becike kaya apa, ngerti jenengan ayune kliwat ukur gemes mestine. Ning Piyayi sepuh ki mung mangestoni, upamane arep aneh-aneh, ora mungkin mergo sosise wis layu, ngono lho. Gila, Mbah? Wah, betul ngono kuwi. Ha iya, nolah-noleh tok. Ngono kuwi. Ayo. Nggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya mawon warga masyarakat Manjung Barat Magetan mriki ingkang dipun pandhegani dening Ibu Kepala Desa. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kaberkahan saking Gusti Allah arupi murah rezekinipun. Amin. Semangat anggenipun nyambut damel. Tansah guyub rukun,
ngengeti dinten iki dinten kamardikane awake dhewe bangsa Indonesia. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Manjung tansah guyub rukun lan tambah semangat nggih Bapak Ibu. Matur nuwun. Sampun kesupen kula nderek ndedonga mugi-mugi masyarakat Manjung mriki tansah pinaringan rejeki ingkang kathah malimpah lan pun kesupen menawi tambah rezekinipun tahun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak Bu Lurah. Matur nuwun. Nanggap wayang malih kersa Pak Bu. Nggih, Bu Lurah, pripun Bu jenengan? Nggih. Niku kantun jenengan. Apik neh ora mung setahun pisan, apik neh le iso sesasi pisan. Niku juas Bu Lurah. Nggih. Iya ning daleme Bu Lurah kono malah ditulisi Lurah Sida Ludes. Ayo nggih. Mboten mung jenenge dana rasa ki ora lokak saya kebak. Mau bapak-bapak juru ladi ana sing meling Bu Kesi ngersakake sambung wanci dalu. Nggih. Sing mriko ketoke akeh sing ketutupan gayor gong Bu Kesi mesake Bu. Nggih, mboten ketinggal mriko. Oh, enten layare mboten? Masyaallah, sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang ora apa-apa. Kene-kene Bu Kesi, jumeneng rene. Lah, mesakne ketutupan gayar lho. Nggih. Lukis kon ngalih ning Tegalan ya ora gelem kok. Ayo nggih. Kene ora apa-apa. Sepatino. Duduk. Kene wong ayu sebenjung. Endah lintanging renggo nemplek ning langit mega-mega lumayang kaya wong joget ning kabeh sor perbawa kelawan ayumu wong ayu biasa wae kok piye to hai Sri Tanjung ora gelem Sri Huning ora gelem Serigala biasa wae biasa piye lah aku mau ning atiku ketir-ketir lho. Saiki sampean lek ngendikan ngerayu aku kene rasane enggak penak. Aku ngerti pas adegan Sri Kandi arep guru manah karo Raden Janaka mau, atiku ki ning jero ki tak batin, sengkring-sengkring Bu. Tak ibaratke ngene, Raden Janaka ki sampean upamane. Dalange ya toh? Terus Dewi Wara Sembadra kuwi saumpamane aku. Terus Dewi Wara Sri Kandi ki tak umpamane Birgita Ayu. Lah oh, branyake pancen ngene iki. Mentel ngene iki Sri Kandi. Mentel ngono kuwi njaluk meguru manah. Terus kok katone kuwi Raden Janaka utawa tak umpamane dalange iki kok sajake kok ana ketertarikan ngono lho karo Dewi Wara Sri Kandi kuwi. Ning ya gandeng aku ki wis nglenggono. Aku nglenggono yen aku ki mung wis manak papat. Dadi nek Sembadra mau lagi anak-anak siji Abimanyu. Lho kuwi Sembadra, aku kan Sukesi. Ning ya tembunge aja manak ngono to Bu kaya sapi ae ora. Peputra sekawan ngono. Iya. Upama sampean arepe kepareng wayuh meneh utawa rabi meneh, aku ikhlas lahir batin kok bapakmu. Iya. Nadyan to sampean ikhlas lahir batin. Aku yen ora dipangestoni karo Mbah Amin ya ora wani ngono kuwi. Dadi kuncine bengi iki mung Mbah Amin ngono lho. Iya, lakone Lah iki mau lak ya lakone pancen ngono kuwi. Sampeyan ndelok ning naskah ndi lakone pancen ngono kuwi. Sing jenenge Sri Kandi Meguru Manah. Tur iki tak bonus wi meneh bar gara-gara tambahi Sri Kandi Senopati. Lakon loro dadene sewengi ning anggarane mung sewengi Bu Lurah. Ayo. Ora apa-apa, ora masalah tresnane karo wong Manjung kok. Ayo. Ayo Bu Kesi. Dibawani. Nano.
Dalem Mas Dalang. Nah ngono. Yen cara mbiyen ki piyai mirsani wayang mesti piyai kakung tur rata-rata piyai sepuh. Mongko saiki jamane iki jaman modern, jaman iki jaman penuh dengan teknologi canggih sing saka pangira iraku wayang iki saya adoh saka penonton. Ning nyatane malah semakin ditresnani, buktine bareng sowan mrene ora mung nang kene, ngendi-ngendi nggon sing kepareng mirsani ana lokasi wayangan iki ora mung piyai kakung sing sepuh, ning klebu piyai kakung sing senom bocah barang sing saya hebat sing marake wayang semakin indah dan meriah karena dihadiri oleh para emak-emak utawa para ibu-ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Wah, akeh banget ibu-ibu tuh lenggahane ning ngarep dhewe ngono kae. Iya, kowe lek ngapling jam 2 awan mau. Ah iya, lenggah ning kono wisan. Lah lek kebelet nguyuh piye? Ya wis nang kono kuwi tur ngono. Ayo. Kompol. Iya, kono kuwi. Jane benjing niku mboten sah ditaleni ngoten niku Blurah, kersane mawon. Dadi ditaleni kuning-kuning ke ndak malah rada jauh kalih panggung wayang. Nggih. Cepot mawon tur niki mengke panggungnya niki rada cendhek sithik mboten napa-napa. Deprok. Dadi mengke malah ketawis ngoten. Saya melih menawi gamelan iki dikene joglangan mawon Bu Lurah. Ya ampun nakal. Ya wis ben diparingi nggon apike kaya ngene bergase kaya ngene. Panitia le nata ngene ya ora gampang Bu Gesi. Pirang-pirang dina nganti Pak Manto pripun padahal ukurane seminten. Sepinten kok seminten ora ya. Ukurane sepinten, panjange sepinten, tinggine sepinten padahal deboke mbetahaken pinten. Wah, kaya ngono le repot panitia kaya ngono. Dikeki apa kuwi jenenge rafia nggih tali nggih batas ora apa-apa. Engko saya suwe lek mesti dicepot. Ha iya, angger biasane saya bengi dicepot dhewe. Ha iya ngono kuwi. Apa to iki? Apa to iki? Rafia. Ha iya. Rumput Jepang. Pokoke apa-apa lak luar negeri.